para ngaden sastra laras lumantar swanten diajeng pinanti sinekuyung PNS Pro Audio lan ugi dulur-dulur Alexa Lighting Alexa Video Shooting lan ugi Alexa Channel. Mugi Lestari yo dadine apa? Wong ya Allah. Aku lek ngajari nganti isin. Kakang Ngadi mbok yo le rukun. Ling balung merongos, MC-ne merongos. Aduh ya Allah. Dikandani ngeyel sih Jan. Kuwi jenenge suatu kelebihan kok, Mas. Kelebihan nek yo kowe diomongi mbok yo nurut dandan. Wong yo ngene kok Mugi Lestari yo dadi apa? Wis ora apa-apa yo ajar-ajaranmu ngono kuwi to. Sing ngisin aku. Allah. Biasane iki hadapan Pak Mul gek Mugi Lestari yo padha piye kowe iki. Ya wis engko. Pak Mul niku pun anu Mas, pun maklum, paham. Ngerti nek anak Darmi iki pekok asline. Ora ya Mas, ora pekok. Bisa gawe wis yo ya Mas. Ayo. Berarti durang ngantuk. Berarti durang ngantuk, do sadar ini aku kleru. Selempling barang katut. Sok. Matur sembahna diajeng pianti ke para legenda Bayu, kunjung dumateng sagung ing para tamu.